Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad fi kitabihi Risalatil Muawanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Faslun wa alaika idza takallamta fir raja'i ma'al ammati bil iktisari ala dzikrir raja'i al muqayyadi wa huwa an tadhkural wa'dal jamila wa thawabal jazila al mutawaqqif ala fi'lil hasanati wa tarkil manhiyati wa tarkis sayyiati wahdhar an takhudha ma'ahum fir raja'il mutlaqi wa dzalika mithlu an taqula al abdu yadhnubu war rabbu yaghfiru walaula dhunubu lama dhahara afullahi wa hilmihi wa ma dzunubul awwalina wal akhirin fi sa'ati rahmatihi illa kanaf satin fi bahril lujiyin wa nahwu dzalika wa hadzal kalamu haqqun walakinnahu yadurru bil ammati wa rubbama agharrahum birukubil ma'asi fatakuna antas sababu fi dzalik wa ma kullu haqqin yuqal wa likulli maqamin rijal. Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad ing dalem kitabipun ingkang paring asma Risalatul Muawanah, panjenenganipun ngendikaaken mugi-mugi kita pikantuk barokah ilmunipun. Wa alaika idza takallamta lan iku wajib ing atase sira idza takallamta nalikane wicara sapa sira fir raja'i ing dalem masalah sifat roja ma'al amati sertane wong umum bil iktisori kelawan keringkes kelawan singkat ala zikrir roja'i ing atasi nyebut roja al muqayyad kang den sekeni wa huwa hale utawi sesebutan iku mau at-tadhkural wa'da yento ngimutake sapa sira al wa'da al jamila ing janji kang bagus wa thawabal jazila lan ganjaran kang agung al mutawaqqif kang mendhek ala filil hasanati ing atase kelakuan pira-pira kebagusan wa tarkis sayyiati lan ninggal pira-pira kemaksiatan lan pira-pira keolohan. Hadirin hadirah hafizakumullah, pengajian malam ini masih sedikit bersambung dengan pengajian ingkang sampun, yaitu metodologi dakwah, cara mengemas ilmu Allah untuk disampaikan kepada umat manusia selaku umati lan kaulane Gusti Allah. Dados para rawuh, dakwah atau ajak-ajak kebagusan niku termasuk kewajiban ingkang kedah kita lampahi. Keranten itu adalah cara kita untuk menuju selamat dan keberuntungan. Cekak cukupe ngoten menawi kula jenengan menika kepingin untung, kepingin hidup dalam kondisi keberuntungan, jenengan boten pareng soleh mung awake dhewe tok. Tetapi bagaimana kesolehan jenengan menika saged dipun lajengaken dilanjutkan untuk mengsolehkan orang lain. Anda jangan hanya puas karena Anda bisa sholat. Panjenengan jangan puas karena panjenengan sudah jauh dari maksiat. Tapi Anda harus memiliki sifat peduli terhadap sesama kawulane Gusti Allah, kersane podo-podo selamete. Lah, tiyang mung sanjang, "Wis pokoke aku salat, soal gonjoku ya jarno kono." Hak pribadi masing-masing. Pikiran ngeten iki kayake bener tapi salah. Babah masih wong zina balak-balik. "Sing penting aku ora, bisnis lancar. Lah, apa ngurusi wong?" Seakan-akan pikiran yang seperti ini benar, tapi hakikatnya salah. Karena kita dituntut oleh Allah kangge menyebarkan ilmu-ilmu Allah, kangge menyebarkan kebaikan-kebaikan ingkang sampun dipun paringaken dening Gusti Allah dumateng kula jenengan. Sebab ketika kula kaliyan panjenengan menika dipun paringi kesaenan, itu sak temene saking Gusti Allah. Lah, kadang-kadang Gusti Allah nyantolake. Napa nyantolake niku? Mengkaitkan kebaikan orang kaliyan jenengan. Nah, niku kan termasuk ikhtiar kula jenengan ajak-ajak kesaenan, ngelarang kemungkaran, meminimalisir kemaksiatan. Bisa jadi dengan usaha jenengan tiyang niku wau pikantuk hidayah dari Allah Subhanahu wa Taala. Terus lek wonten tiyang kanca dhewek gak ngelakoni salat, padahal kanca pleke sampean, bisnis bareng, tukangi sampean. Nah, ketika waktu sholat panjenengan harus berupaya muter utek, "Ya apa ya carane tukangku iki iso salat?" "Prei sik, Cak. Ayo salat dhisik, iku lho sarung, budal sik nang masjid. Kok mari ngono mangan." Ini ajakan kebaikan. Aja kur sebab salat urusane dhewek. Sing penting ngerjakno tugas sing tutuk aku selesai dengan baik. Ya soal salat urusane dhek. Ha, tiyang sing ngeten iki ketoke bener tapi salah. Sebab Al-Qur'an sampun dawuh, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Al-Quran sampun sanjang, Al-Quran sampun memberikan penegasan dumateng kula jenengan. Wal takum minkum adalah engkau, jadilah kalian ya, ummatun sekelompok kaum, yad'una ilal khair yang senantiasa mengajak terhadap hal-hal kebaikan. Di sini yad'una menggunakan fi'il mudhari yadullu alal istimrar, yang senantiasa harus kita upayakan setiap waktu, setiap kesempatan. Boten bolane wis mokoke mari ngomong sepisan wis bar ya bar, boten. Yad'una ilal khair, ajak-ajak kebagusan, ngajak kebagusan. Wis salat, Kang, pun alhamdulillah. "Ayo sampean tak delok-delok, kayake uripe sampean suwumpek baik-baik, sampean niku ninggalno salat." "Nggih lah, kar kula ninggalaken." "Lah, ayo coba dibangun maneh salate. Insyaallah wong lek wis gelem salat, Kang, insyaallah rezekine barokah." Mosok ngoten mboten saged? Mosok ngono sampean kate diluruk nang omahe? Kan nggih mboten. Mung cuma ngoten. Yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf. Memerintahkan akan kebaikan. Kita punya keluarga, punya anak, punya istri, kadose kok sibuk dengan pekerjaannya, panjenengan perlu dan selalu mengingatkan akan pentingnya sholat. Sik, dekek dhisik, salate sing penting. Lah, apa sampean kedubukan kaya ngono? Lek kate asar didadekno sampai maghrib, salate mali sarip. Asar mek maghrib salat sarip, duhur be asar, asar be maghrib, isya hilang karena kekeselan. Hasil apa? Jangankan cuma badi duit 1 juta, 2 juta, rong sedino, panjenengan kantuk 10 juta sekalipun sehari, kalau ada dari keluarga kita yang meninggalkan sholat, sungguh keberkahan rizki itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa Taala. Duwe oke, tapi duwe gak iso membangun jiwa kula jenengan. Duwe kathah, tapi untuk melakukan kebaikan sekecil apapun dipersulit oleh Allah Subhanahu wa Taala. Niku goro-gorone ninggalno perintahe Allah. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kata Al-Qur'an, lek kepingin kula jenengan niku dados tiyang untung, mendapatkan keberkahan dalam hidup kita, yanhauna 'anil munkar, laranglah dari kemungkaran. Ojo zina, ojo ngelakoni dosa, ojo ngelakoni riba itu. Nah, kalau hal yang ketiga perkara ini kita laksanakan dengan baik, ini yang dinamakan dakwah tadi, wa ulaika humul muflihun. Orang-orang yang menegakkan tiga perkara agung menika disampaikan oleh Al-Qur'an muflihun, wong sing untung dunyane, untung akhirate, barokah dunyane, selamat akhirate, karena dia tidak hanya bagus untuk dirinya sendiri, tapi juga peduli terhadap orang lain. Nah, peduli nikilah yang harganya mahal ya. Kalau orang hanya soleh untuk dirinya sendiri banyak, tapi kalau untuk mensolehkan orang lain, itu derajat yang tinggi di sisi Allah. Tidak semuanya orang bisa, tapi pun andai kata wonten sing saged, itu adalah tanda-tanda keberuntungannya. Nah, niki ingkang dipun wastani dakwah niku wau, ajak-ajak kebagusan. Dados istilah dakwah Islamiyah, dakwah apa sih dakwah? Mengajak terhadap kebaikan dengan versi agama Islam, cek podo apike, cek podo selamete, cek podo melbu swargane. Sebab swarga mboten dilebeti tiyang setunggal, tapi berkelompok, zumaro. Nek podo selamete kan alhamdulillah, iso ketemu maneh no akhirat. Dunyane ketemu, no akhirat kepanggih. Lah, untuk masalah dakwah niki, para rawuh, para hadirin, ini yang akan kita bahas. Itu tadi yang saya sampaikan tadi, prolognya, mukaddimahnya, definisi daripada dakwah itu sendiri. Nah, untuk dakwah ajak-ajak itu ada tahapan-tahapannya. Untuk mengajak orang niku wonten corone. Itu kalau bahasa kampus disampaikan dengan metodologi dakwah, tahapan-tahapan penyampaian kebaikan, penyampaian ilmu, karena tidak semua ilmu itu bisa disampaikan tanpa aturan, wonten carane. Nah, inilah yang akan disampaikan ketika Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad kemarin menyampaikan dan membahas secara detail tentang masalah roja dan khauf. Roja dan khauf ya, dua sikap, dua karakter yang menjadikan nilai ibadah kita lebih dipandang sempurna oleh Allah. Ketika kita beribadah, ketika kita menjalani kehidupan, terpasang di dalam diri hati kulon dengan dua komponen ini. Yang pertama komponen roja, yang kedua komponen khauf. Nah, nantinya kulon jenengan bakal memiliki. Nilai-nilai ibadah lebih dari biasanya. Ya, podo-podo sholat ngaten, podo dua rakaatnya. Podo-podo sholat dua rakaat ba'dal maghrib. Sami-sami sholat isya. Sami-sami menjalani kehidupan. Tapi antara rokaat yang panjenengan lakukan dengan teman jenengan bisa jadi berbeda. Lebih bernilai teman kita daripada kita, sangat bisa. Meskipun sampean ketoke khusyuk, tapi karena tidak memiliki dua komponen ini, maka terlihat hambar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya sifat rojak dan khauf ini penting untuk dimiliki oleh setiap umat yang ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya kula jenengan lek kepingin ibadah iku kaanggep wonten ngarsane Allah, pasang dua komponen ini. Masukkan ke dalam hati kula jenengan rojak dan khauf ini. Nah, cuma permasalahannya, kata Imam Abdullah di sini, bab yang akan kita bahas malam ini, gak semua orang diberi ilmu khauf dan roja sesuai dengan apa yang ada. Perlu ada klasifikasi, perlu ada tahapan-tahapannya. Makanya di sini sampaikan wa alaika idza takallamta fir roja ma'al amati bil iktisor. Ini yang perlu digarisbawahi. Panjenengan kalau membahas mengenai masalah roja, gedene rahmati Allah, ngaten mawon cekak cukupi. Lek sampean kate membahas masalah gedene rahmati Allah, lah panjenengan membahas itu dengan orang umum, dengan orang awam. Kalau jenengan awam ngeten iki, jarang-jarang ngaji, wong umum lah, wong gak patek duwe ilmu lah. Lho, niku kula jenengan carane menyampaikannya itu ada metodologinya, ada caranya. Apa itu? Yang pertama, bil iktisori ala zikrir roja al muqayyad. Jenengan sampaikan secara baku, secara global. Ora usah bertele-tele, kedawan. Sebab engko lek terlalu kedawan, terlalu detail, orang yang kita harapkan baiknya justru sembrono dadi ahli maksiat. Nah, aneh dah. Wong dikandani detail sak detaile, justru gak gelem ibadah malah. Sebab nopo? Sing diomongi wong awam. Napa wonten metodologi dakwah itu dalam Al-Qur'an? Sing penting lah disampaikan, balighu anni walau ayah. Dalil bisa, sing penting kan nyampe. Loh, boten ngoten. Dalam Al-Quran sudah disampaikan ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbik, kata Al-Quran, ajaklah orang untuk menuju jalan Gusti Allah. Sampeyan lek kepengin ajak-ajak wong dadi wong bener, dadi wong soleh, iku ana carane. Apa caranya? Yang pertama, kata Al-Quran, ud'u ila sabili rabbik bil hikmati. Dengan cara hikmah disampaikan keindahan-keindahan Islam, disampaikan kebaikan-kebaikan yang sehingga orang itu mau untuk melaksanakan ibadah. Ini bil iktisor ala dzikrir roja. Sampeyan ora usah bertele-tele, nyebute dalam kondisi pokok-pokok mawon. Ya napa pokok niku? Wa huwa an tadhkural wa'dal jamil wa thawabal jazil al mutawaqqif ala fi'lil hasanat wa tarkis sayyiat. Nah, yen to nyebut sapa sira ing janji bagus Lan ganjaran agung ya, yang ada di seputar ala fi'lil hasanat ing atase nglakoni pira-pira kebagusan, wa tarkis sayyiat lan ninggal keoloan. Sampai nek dumateng tiyang awam sak padha-padha nika nggih, jenengan ora usah dawa-dawa, cukup memberikan pemahaman tentang janji-janji Allah. Sampeyan kepingin barokah uripe, ya napa barokah iku, Bah? Ngene lho, sampean sedina lak 70.000, tapi 70.000 rasa 700.000. Lho, napa saged, Bah? Lho, ono jangan lah. Digiring orang itu untuk kepo, penasaran. Niki cara sing sae. Ya napa carane tiyang niku intine ngoten, gelem nglakoni ibadah, gelem nglakoni taat, ado tutuk maksiat. Allahumma shalli ala Muhammad. Jangan terlalu detail. Terlalu detail niku justru membahayakan. Contohnya ngeten. Wahdar an tahudha ma'ahum fir rijail mutlaq. Wahdar lan ngati-ngati sira an tahudha ing yento membahas sapa sira ma'ahum sertani wong-wong kabeh fir roja ing dalem roja al mutlak secara mutlak. Wadzalika mithlu antakulah kaya mengkono utawi mengkono kang kasebut ya. Iku umpamane yen to ngucap sapa sira al abdu yadnibu warabbu yaghfiru. Lek wonten tiyang contoh nggih mboten salat. Gak salat ya? Mboten, sibuk. Iya gak apa-apa, Gusti Allah iku gedhe pengepurane. Kira-kira tiang niku tambah semangat salat napa tambah nglundru? Nah, tambah ado. Keliru sampean carane dakwah. Gak apa-apa, sing penting atine la ilaha illallah. Salat kok engko ae, keri-keri yang wong sing gak salat iku lho kadang-kadang iso mlebu swarga. Karyawane sampean dikonokno, kenceng sing gak salat. Nggih Pak, alhamdulillah matur suwun, Pak. Golek kiai kaya sampean iki angel mal-mal iku. Kiai nok masjid iku omongane neraka tok, sampean iku cek penake. Lah wis mari berubah. Makanya kadang-kadang para rawuh ini realita loh. Wong salah guru, salah milih panutan, justru awake adoh tutuk Gusti Allah. Sebab gurune ora entos. Sing penting pikirane oke jamaahe, oke sing seneng nang awake, ora mikir bagaimana nasib ibadahnya dan sambungan orang itu kepada Allah. Akhirnya muncul istilah Islam sejati. Kelompok Islam sejati. Loh, kelompok Islam sejati ini kenapa? Pakai dalil wala dzikrullahi akbar. Masih ono kelompok niki ono dalile pisan yang cukup nang Quran. Dzikir eling nang Gusti Allah iku luwih bagus, luwih besar. Tadi lek miturut kelompok sejati menika wong iku ora usah salat. Lapo salat? Oke wong salat malah ora wusuk. Padahal wong salat ora wusuk iku ya mlebu neraka. Dalile wailun lil musallin. Neraka wel kanggo wong sing salat, alladzina fi salatihim sahun, sing waktu salat lali. Lah, daripada mlebu neraka tapi lali atine ora nyambung, kula kalian sampean kan mboten patek nyambung. Mendingan dzikir nang Gusti Allah ora usah salat. Sajake bener kan? Sajake kaya masuk akal, sajake kaya punya dasar ilmu, tapi justru njongkrokno. Lho, tiang-tiang ngeten iki kathah pengikuti, para jamaah kathah. Lah, polane cocok mbek nafsu. Cocok kali nafsu wong ora usah salat. Nek senengane kula jenengan ndak salat niku. Oh, subuh-subuh udan deres nggih. Banyune adem, terus ana fatwa kaya ngeten iki. Oh, digawe lho mbek wong. Oh, gak apa-apa masih gak salat, sing penting dikir. Dadi masih gak raup, awake kepet ngadep nang kiblat langsung dikir, ora usah salat. Sing penting dikir, dalile wala dzikrullahi akbar. Lah wis ta. Niki sing katut-katut model ngeten iki wong bodoh. Wong gak tau mlebu majelis taklim, Islam anyaran, seneng nuruti nafsune, kenging ngeten tepak pun. Padahal para rawuh, kula jenengan pados guru niku dikengken milih. Gak syukur-syukur guru, gak syukur-syukur wong muni qala ta'ala qala rasul tu didadekno guru. Kita dianjurkan untuk milih. Fandur amman ta'khuduna dinahu. Lihat dari mana dia mengambil ilmu itu. Almar'u ala dini khalilih, kata Al-Quran. Wong niku di dalam beragama apa jari lingkungani. Fanduru amma ta'khuduna dina. Maka daripada itu selektiflah cara golek ilmu niku panjenengan mundut saking guru sinten. Cocok polane sing ketoke khusuk terus kula jenengan tumut padahal kate dijungkrokno. Akhir-akhir zaman sing kados ngeten iki kathah para rawuh muncul yang hal-hal yang seperti ini. Kula jenengan kedah atos-atos. Nah, di sini disampaikan ojo cukup cukur-syukur sampai niku lek kate dakwah memberikan informasi kepada orang, ya, khususnya orang umum, orang awam, terkait dengan dakwah tapi tidak terprogram. Terus wonten malih tiyang mengatakan walau ladzunub lama dhahara afullah. Andai kata bukan karena dosa-dosa maka tidak tampak akan ampunan Allah wa hilmihi dan kesabaran Allah. Wonten tiyang ngoten gak apa-apa, dosa iku ora apa-apa. Sebab lek wis sampeyan iku wis nglakoni dosa, kate dibuka penguburane Allah, panjenengan bisa mendatangi Allah melalui lewat pintu Al-Ghafur. Sajai bener para, tapi niki njongkrokaken. Makanya leres para rawuh hati-hati kula jenengan mundut ilmu dari buku, mundut ilmu dari Google, mundut ilmu dari media sosial, itu bukannya tidak baik tapi ndrawasi. Lek sampean kudu ngaji dhisik, terus sing diserap tutuk Google dipadakno, diselaraskan dengan ilmu yang panjenengan dapatkan di majelis taklim, itu boleh. Tapi lek sampean kosongan, ngaji ae ora, petuk mbek kiai mboten, mundut ngaos dengan menggunakan kitab saja tidak, lah terus sampean niku njogo ilmu tutuk Google. Apa yang disampaikan oleh Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, man kana syaikhuhu al-kitab fa syaikhuhu syaitanun. Orang yang hanya menjadikan guru adalah tulisan, dan Google itu cuma tulisan, maka hakikatnya guru yang sebenarnya orang itu adalah setan. Guru niku kudu sing saged memberikan wawasan dan ada rujukan. Dan kata para ulama, guru yang bisa menumbuhkan nur ilmu itu adalah guru yang diambil dengan cara talaki, face to face, berhadapan mata ketemu mata, telinga mendengar dari mulutnya seorang guru. Ini yang disebutkan dengan istilah sanad al-muttasil ya, silsilah keilmuan yang bersambung dengan Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang seperti ini yang menumbuhkan keberkahan. Akhirnya sampean mendengar, sak mendengar iso ngelakoni. Kalau jenengan hanya sekedar mendengar saja tanpa mencatat, kita diberi kemudahan untuk mengamalkan ilmu itu tandanya ilmu ni wis nyambung karo ilmu ni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadzal kalam haqqun ya. Ucapan yang tadi niku Gusti Allah Maha Pengampun, sudah saiki gak salat sih ora apa-apa, engko lek tuwek tobat ya jong. Gusti Allah Maha Pengampun bener. Wa hadzal kalam haqqun, utawi iki ucapan haqqun leres, walakinnahu yadurru bil ammah, tetapinya ucapan yang seperti ini membahayakan terhadap orang umum. Gak kabeh wong umum sakit mendengarkan hal yang seperti ini. Wong umum niku karena masih terpengaruhi oleh nafsu, sing digolek iku ya apa ringane awake nglakoni ibadah. Terus senengane wong umum niku kan sing ringan-ringan, lek iso ora tanpa kewajiban babar pisan tapi mlebu swarga, ngoten niku. Wonten istilah lari-lari niku. Ya, hidupnya senang, masih muda senang-senang, ya, dewasanya kaya, mati ini mlebu swarga. Enggak penak. Hidup masih muda puas-puasin. Ya, kepingin apa ae, monggo. Golek wis tuwek kaya. Lek mati mlebu swarga. Kabeh arep, masih wong gendeng ya arep lek model gitu. Tapi apa seperti itu perjalanan hidup kita? Mboten, Pak. Kemarin sudah disampaikan. Ya, kalau untuk masuk ke dalam area keselamatan kita harus berjalan di atas jalan keselamatan. Tarkun najata walam tasluk masalikaha fa innal safinata lam tajri alal yabasi. Kalau kalian ingin mendapatkan keselamatan, ingin mendapatkan kerahmatan dari Allah, tarjun najata walam tasluk masalikaha, tetapi sampean boten berjalan di atas jalan keselamatan, itu sama halnya Anda mengharapkan perahu berjalan di atas jalan raya, mustahil alias mustahal, orang mungkin. Wong kepingin wareg ya kudu muluk nang sego. Ora iso wareg mek dipandeng tok sego itu mlebu nang weteng niku mboten kinten. Ya kudu berusaha, berase didang dadi sego, segoe dekek piring. Mantun dekek piring niku lho, cek gurung iso wareg lek gak dicekel mek tangan. Itu kan bentuk usaha. Mari dilebokno ke dalam mulut kita. Ya ora iso mlebu lek gak dikunyah. Dikunyah ora iso mlebu lek gak dilek. Usaha satu ke usaha yang lain, usaha satu ke usaha yang lain, akhirnya sampai kepada tujuan. Kepingin mlebu swarga nggih ngoten, ibadah. Oh. Senajan kula jenengan mboten mlebu swarga dengan ibadah, tapi ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Manuto Kanjeng Nabi. Wis ta sampean ora ibadah, lungguh tok, tapi intine sampean ittiba bir Rasul, ganjaran. Daripada sampean jengkalat jengkulit antara maghrib sampai isya tidak selesai yang sholat sunnah, tapi peraturan Gusti Allah nggak dipakai, mardudun, tertolak di hadapan Allah, tertolak. Sebab kita itu hidup dengan contoh Rasulullah, bukan hidup sakarepe dhewe, bukan hidup ibadah menurut selera gue, tapi menurut Apa yang diarahkan baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gusti Kanjeng Nabi ngengken kula jenengan tilem. Lek anjen iki kengkenane Gusti Kanjeng Nabi tilem jauh lebih bagus daripada kita sholat sunnah, karena kita mengikuti Sayyidul Anbiya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidak kita melakukan itu semuanya kecuali itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Ojo sampai keliru dalan. Sekedap malih kula lajengaken. Wa rubbama agharrahum birukubil ma'asi. Justru lek sampean salah di dalam berdakwah bisa menjerumuskan mereka masuk ke dalam kemaksiatan. Jadi sampean kepingin wong iku ahli ibadah, dikei pandangan rahmat seluas-luasnya, justru dia semakin jeluntru, semakin sembrono, gak tambah apik tapi tambah gak sholat. Fatakunu antas sabab fi dzalik, maka ada Anda menjadi sebabnya orang itu terjerumus terhadap kemaksiatan gara-gara pengucapi sampean sing setitik iku mang malah wani nang Gusti Allah. Kita lebih berbahaya. Wa ma kullu haqqin yuqal, tidak semua kebenaran itu disampaikan. Ini ingat-ingat, tidak semua kebenaran itu disampaikan. Sampaikanlah kepada orang yang pantas untuk mendengarkan. Walikulli maqamin rijal, setiap tahapan itu ada tokoh-tokohnya. Kita teringat akan dawuh yang dipun sampaikan oleh guru besar kita, Profesor Dr. Said Muhammad bin Alawi Maliki. Beliau mengatakan, harrik rijlak biqadri lihafaka. Harrik rijlak artinya gerakkan kakimu ya, gerakkan dakwahmu sesuai dengan kekuatanmu. Kallimin nasa biqadri uqulihim, sampaikan kepada manusia misi dakwahmu sesuai dengan hati dan ilmu mereka. Ojo kabeh diutahno kalau memang nantinya membahayakan. Pilihan sing apik endi, sing apik endi iku sampaikan. Terus gak usah sholat, engko insya Allah pokoknya la ilaha illallah mlebu swarga, tambah gak sing sholat. Nah, seperti inilah yang tidak diperbolehkan. Kita harus pandai untuk meramu dan memberikan ramuan dakwah itu kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kula jenengan termasuk orang yang diridhoi dening Allah, dicintakan kepada Nabi Muhammad melebihi cinta kita kepada apapun yang ada di dunia ini, dan kita nanti dikumpulkan beliau di yaumil qiyamah dengan husnul khatimah. Amin. Ala hadhihi. Al-Fatihah.